Seng kon biyen cilikanmu delok-delokanmu apa sih cilikanmu biyen sih? Pororo. Pororo. Iya, mbek Mas Endeber. Delokan gatel lah sing koyo ngono delokan iku ya sing lucu, humoris ngono iku lho koyo aku ben delok apa. Sule, la lucu lah prikiti. Sule, ya lucuan Andre ta. Ndok buan, tanganmu gak ngeratil ngono gak iso. Tangan kok ngropate aku waplok ngono yo. Mau pikir gak loro mau remponi gak loro ta mau pikir iku. Kono ku yo bisa gak pisan pindho koyo ngono ku sing. Jewet tok kok. Jewet tok ono toke yo. Jewet tok ping pisan. Lakon bendina ben wengi ben swidak jaran iki le. Mau jewiwiti aku ro aku mari adus mang delok kene yo. Warnae wis sisian le. Beda ya opo ngene iki. Ya kan nggak apa-apa sih, kan aku gemes. Tahu gemes nggak sih kamu itu? Gemes sampe irendop ngene iki gemes kan yo. Iya, gemes. Mau pikir analog le mau untir terus gak coplok ale gak jebol ale. Ya le analog PS le jebol di sana cak kandar mari. Lah iki le jebol ya apa le? Mau templekno maneh mau solasi katene. Gampang, aku lo bisa benerin loh, nek jebol. Tak benerin ya apa ta mau awon Lho tak itu ngene nang malek ta. Cek Ya, warnae padha. Rambak iki apa sih kok ngomong dibualene rambak iki kaplok kene kon kon yo suwe-suwe tak bawales tak wonder sampe muni untiren base ji ngono ya apa kon. Mbok horekan aku iki. Iya, horekan tak wontir, tak wodot. Gemes aku banget. Ayo, Ci, bahasa Ci.